Oke bolo. Nah, hari ini ya madang dengan lauk ini ya. Nasi soto ayam ya bosku. Nah, iki lho bolo ya. Nasi soto ya Lombok guys, kabeh tak campur iki mau Lombok. Tak campur iki nek kerupuke barang. Nah, iki soto ya bosku. Nah, iki tuku soto mau harganya kurang murah 7.000 taruh rupiah sitok. Jadi 8.000 aja ini. Sudah enak ya. Sudah dapat satu mangkok ini tadi. Kur 8.000 aja nih. Rasanya enak gurih lagi kerupuke. Tuh rada-rada melempem ya cah ya. Rada melempem sithik gitu nah iki tak ada menu ning iki. Nah, seger banget lah iki cah ya. Nah, iki tak pangan lah. Nah, iki. Nah, enak banget cah ya. Enak. Nah, itu dua barang ya seger iki anget-angetan ngene iki ya. Nah, wis ngono cah ya. Besok nah ya disambung video selanjutnya ya cah ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.